nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang padha rata. Monggo untuk Pak No dilanjut. Sora. Merupakan himbauan ki sepeda balik kalau nyuwun Gongki Samudra Pangasami para bapak Kang Mas Mbak Yu nggih yang merasa di depan ingkang merasa wonten ing ngajeng
kalau suwun pinarak mawon nggih supados ingkang wonten wingking ketingal ngoten nggih. Mas nggih setuju napa mboten? Sekeca kok. Nggih, putra Kidirpo untuk panjenengan namun saya meminta kawula nyuwun nggih yang merasa di depan. Monggo. Ayo pinarakno. Lah ngoten lho nggih. Sekeca to. Yen berdiri niku kersa. Ngadeg niku kersa. Nggih, monggo pinarak mawon. Nggih. Matur suwun. Nggih, monggo. Yang merasa di depan, monggo. Marilah kita saling menghormati di antara teman sing nguripi ketok ngoten nggih. Alhamdulillah, matur suwun.